sangasaya dalwararas sara tabyulintang komadhap Kete sonya tengah wengi lumrah kandhane ngepos beta karang yaning pojane Santri Jawara ambrengan ler swaraning maduk ronto manung samsara manungsa sarene jroning wengi dering wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring Arga Tursina. Arganing gunungan Tursina yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga. Minangka lambang uripe manungsa manjing Tribawana. Triwilangan telu bawana alam. Alam kang tulung pirangan wiwit alam kalbalam ramping wiwat alam ing kelanggengan. Alam kalbalam ing kunen jwing bayi kinandujra bugarbaning biyung. Sampurnane 9 wulan 10 dina. Alam ramiriping menungsa nerca padha. Ngandikane koronasi bebasan kaya wong kang mampir kuwi. Ning
yen alami gelanggengan supokan rogo sampun winisa mone ora ana dadi ana sawisana mulih-mulih asale ora ana ujunging gunungan ana gambar kembang Panca Warna kembang gandane wangi Panca Lima warna rupa menungso kang gawe lugas maning ngerti marang sembah kang limang perkara bangsa kita kagungan pogran Pancasila gawe ngagama suci salat sedina sepi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama Pono gambar kang kastubure pangepapat godhonge saka ngadi jejeg pangepapat wetan kidul kulon lor madhake menungso kedunungan nafsir patang perkara bumi geni banyu angin sayu abangir putih kuning cara sedulur papate menungso Sophia Amara Halama lan Mutmainah godhonge saka ripeng menungso kapurba wiwala sang perkara marang dene kaya ngadi jejeg wiwlinge wong kuno arep lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton wing waton urip ing nganggo dasar bener bejo mencari wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada yen no yuwana yen leno kena kemamang gambar aja duwe rasa panas teh marang keterimane wong liya gayuh ketrima lambarane sapa temen ndone menangi tembang lakonono tapa japa srana resik kalawan gemetur gambar manung ora bisa kang marati renggane-rengganan samat sinamatan daya dirayan tapa selira dipun agem dijiwit rasa raja sengit marang liyan ana gambar nuntut jaman kula pancen padha sugih petang-petung dinane 7 lan kepe 5 sasi 12 taun 8 papat dina 7 ana petungane Senin 4 Selasa 3 bumi tuku misuruh Jumat Setu Songo Minggu 5 rangkeping dina manis paing mon wage 5 manis 5 paing songo mon 7 wage 4 kliwon sasi 12 suro sapar mulu dadal mulu Jumat dilawal Jumat dilakir rancap saban poso sawal durgai damsar ton wolu ton nari ton beton jimawal ton jiton dal ton beton pamu lan ton jimakhir wit dule papat wit wadi windu kotoro windu sengoro lan windu sansoya ana gambar macan mapan ana ngiringi mo gambarane wong pinter kang ngimake marang pinterane nalisir mring pabrik bener nalisir mring pabrik negara nalisir mring pagraning agama keboginan bareng ngiring dengan gambare wong bodho temindhae becik araming gawe seping pamrih nrimo ing pandonto tanpa darbliwat kadigang adigung adiguna adigang lan ing kita ngendelake mlawi batra adigung lan ing gajah ngendelake marang rosan adiguru lakune kula ngendelake marang semburi manti nanging elinga uripe menungso kebonan dipilali owah kalawan gengsir nyokro lan giringan pitra sun langit menungso duwe lali segara wasang gaman menungso duwe pengarsan asap ora mung ngagungane Gusti kang Mahagung yaiku Gusti kang ora simban sagunging jalma kang tuwitah ing marcapada ana gambar gedhong sumuk mati bakal nobor ngakubur bondo donya bakal digawa derajat pangkat ora kanggo syarat-syarat apa mori putih amal soleh sarta budi bakal luhur kang migunani tumrap bebrayan agung kiwa kene gunane gambar Bathara Cingkara bola-bola potriyan cara malaikat mungkar karo nangkir nunggul jroning ngakubur takon sapa pangeran wong agama sapa nabi apa kita sapa sedulur takone malaikat reso dan saben bodo ring ditakoni malaikat iso gak slamet oleh para ngarep kubur kuwi nari mulai kaya ana gambar abang pas ngene gambar abang durung bisa ngendhaleni marang balik nafsu ton dari seluruh marang dhewe kasentar gajah mati ninggal gading macan mati ninggal lulang menungso mati kudu ninggal jeneng jeneng kabeh jeneng elek bae sasar jana mandi goro